kok lemah iki kok. Kirang. Apa? Piye? Melayu. Melayu. Nggih. Kok jur kowe melayu ki kok. Goyak niku. Kowe tulak sapa? Nggih. Tulak sapa kok nggih? Tulak sapa? Yang pajang. Nggih. Oyak kowe iki ora rasane goblok iki kok, Pak. Aduh boten ngertos. Wong oyak liyane iki ono. Tanggung kok nggih boten duwe masalah to. Halapi weh. Kok kowe teko Halapi. kok kowe teko ngono. Gus. Yani. Loh. Kowe iki dadi sapa? Assalamualaikum warahmatullahi Kanjeng. Ini ada apa ini? Karena dalam Islam mendamaikan, mengutamakan kedamaian. Kenapa di sini ada keributan? Nauzubillah min dzalik. Kok sare-sare-rene iki. Oh, Kowe sapa? aku adalah pahlawan bertopeng. Kowe iki sapa? Sak derenge nepang aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya tak kenalan sih kok. Bang Agung. RM. Sapa? RM tikus SPOG. Apa kowe? Gelar. RM iku ang menungso. SPOG. SP niku spesialis. Oh. One opo-opo. Kowe tembus. Niku berarti kula iki sing penting opo-opo tembuse tanggane. Kowe sing pasisan. Iki jarit mau kan kok dadi surban. Maaf, karena salahnya. Iki ora iki lho. Cek, jajal yo. Aku nggo iki terus ora apa-apa. Gus. Ah, iya. Pulang berani iki. Ya. Piye? Halo. Tes. Kurang masuk. Siapa iki kok iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kursi, kiai kok ngadep. Kursi kan, kursi. Ulama gede iki lancen dingan ini. Jenengan ampun. Aduh kali bener. Ulama tenan kita beneran Anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ayo tangi ngene ngopo? Anane kok bisa salam terus iki. Ayo gini titik ke awal. Iya.
Bismillah, alhamdulillah, wala haula wala quwata illa billah, amma ba'du. Dumateng para sepuh bini sepuh wonten ing dusun Losari ingkang tansah kawula bekten. Ini biasanya ini kita orang meja kalau orang meja. Jajal sih. Boten katalupen dumateng para pangembating praja wonten ing tlatah Pager Gunung ingkang tansah kawula kula. Iki yo ngomong. Kaya nganu lho, kabeh diuji. Boten boten kasupen dumateng para ulama, para kyai, imam masjid, imam mushola. Ingkang pinten dalu tansah manding kitab suci wahyu ingkang tansah kula bekten. Jangan bujune ra buka. Rasa kok buju. Teng mriki Nang kene nek ning iki. Sosok. kula amung badhe nyentakaken sebuah kisah tentang keteladanan seorang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nek iki ora kelar-kelar aku. Apa lewe kek cuma wis siji. Apa? Sing ini lho, artine niki sangat berguna bagi kehidupan masyarakat. Gateke nek saged diamalke saben tangi turu. Nggih. Sunganipun ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Cuma berkuis. Dengan itu yang banyak diamalkan orang-orang. Karena kita hidup tanpa WC, kita akan sia-sia. Jauh-jauh bener. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati. Wonten ing setunggaling ayat. Betul. Kene iki ulama dikaget. Aku ngerti, nek kan ngerti nek aku dilawan jantung. Aku pengen bojone aku. Aku bojone aku wis pas roh bae. Ceramah kok ya-yaan. Iki jenengane Kiai Raden Sangit. Ngeten bapak-bapak ibu-ibu. Wonten ing urip bebrayan wonten ing alam donya. Kita tekedah memuji dalam ibadah wonten kasat dalam Allah Subhanahu wa taala. Karena sekuat-kuat apapun hidup kita lebih kuat Tuhan yang Maha Esa. Betul? Marilah kita sama-sama menjadi orang baik. Contoh ini masyarakat Losari ini wis dadi orang baik. Beramal dengan ikhlas yang miliki. Nyatane najan tanine ra patek kayu. Najan le dodolan kek dodolan. Nek ora ya ora ninggalke adat. Adat aupanen sangat lan sangat sae. Mergane saged nglumpukake anak sedulur ditimbali. Mulane apik wajib dicontoh warga Losari niki. Tepuk tangan. Nek tepuk tangan kula mboten butuh hak. Ceropo. Ya salam tangan no. Oke, matur suwun. Rokok. Donga-dongane kene iki selalu matur suwun Bapak. Ya tak dongake musiknya. Jam 5 esuk, kakene ra.
Apa? Istirahat. Gini. Gini tak dongak-dongak ki mawon kaya sedaya masyarakat Jogosari. Amin. Guruk. Dipun kathah rezekine. Amin. Apa? Oh, betul, halo betul. Cek aduk-aduk. Kita mungkin mawon sedaya warga Jogosari dipun paringi damai anggenipun nyambut damai. Amin. Dipun menehi rezeki ingkang bakti, ingkang barokah. Amin. Putra-putrinipun dados putra-putri ingkang saleh lan salehah. Amin. Remaja niku banyak. Remajanipun saged dados remaja ingkang berguna untuk nusa dan bangsa. Amin. Sing sepuh-sepuh mugi-mugi mawon anggenipun ibadah tambah ibadah. Amin. Yo sing Bapak ibu-ibu rondo-rondo insyaallah saya siap menerima Anda. Segala kekurangan. Bapak ibu sing aja terus rondo-rondo. Bapak ibu dipun paringi gampil anggenipun ngomong anak. Amin. Pak nggih. Amin. Yo. Iki jajane kuali ora kok wis kok kursi. Kuali. Dados aku sing gogo kursine. maksudnya siapa? Monggo. Ini adalah kursi panas. Ingatkan saat dirajah oleh kalau ngomong. Kala Cakra. Kowe lak penasak. Iki gak budak. Apa? Iki kalau Jawa. Wis suket. Monggo. Gus, iki sing Salah. Mobil tuh. Kowe apal wae. Ping telu Ping telu pamer. Ora tambah. Ngopo ora? Oh, belum butuh ya. Aman kalau ora melu kok. Monggo ingkang sakit kula. Ae Pak Taryono mangko. Pak ini jualan lho, Pak. Gus, iki kira sing iki. Ayo kowe pise. Aku lo kan nopo. Tulung-tulung to. Tulung-tulung. Iso. Kula ingkang suwan singguh. Tulung-tulung. Iso wis ngerti nek tulung-tulung. Ngeten. Pi. Anggenipun kula tulung-tulung. Iso. Enten nopo? Maka dari itu saya minta tulung untuk dijelaskan. Kok kudune tulung-tulung? Apa aku nggak tahu kudu tulung-tulung? Wingi aku wis njaluk tulung kok saiki jek tulung. Apa ora ditulung sawah? Menang. Menang sik. Bos. Kowe mlayu-mlayu pulang tulung yo kok. Kuwi ki apa? Ngomong. Ini lagi kan ngomong itu lah, ngomong sopan ini. Semua kurang nak luput. Kowe nggak? Oke, wonten ingin dusun. Terus Terus wonten pawongan kak. ana wong. Oke, Wong loro kuwi ngopo? oke buatan kertas kok buatan tangan. Jurman mbok omongke karo aku. Sing takon jejet deh. Kula ora bicara apa-apa. Terus kepiye? Sak
Dulu tiap kali tanggap kali pulau kan. Kon karo. Wih, cak bagus. Kok ngono bagus. Sido cerita murah. Yo. Yo dilarang kok kene kademen kowe ora. Benderone ki nyepelekke Gus. Nilai cerita peran Ih, cak. Kowe nang kene iki narik kampus. Lho nggih maksud iku kula mumpuk badhe tak tegakake hanya benar. Lalu carane hanya benar. Sing cetha. Berarti kowe abdine hanya benar. Betul. Kula kan ngoten. Rene tak kandhang. Rene lenggang sini. Terus kula dilenggang. Terus arit kula. Arit. Nggih. Disambut kan. Nek medisine arit iki ora apa. Are terus gadekke. Saiki kan modele ngono. Nek aku nyilang musik ya tak ngomong pasal oke lho. Bisa nanti gadekake. Niku aku dicontoh. Sebab niku merusak akhlak nurani masyarakat berbangsa dan bernegara dengan satu syarat, bagaimana itu tidak terulang. Marilah kita sama-sama ikut Bang Precik. Kok iso tekan kono. Nah gini iki anggotae. Ora ini promosi menawa angsurane dipotong. Terus kepiye? Terus Aritku dijaluk. nggih, Terus diambil. Terus kula dibonjol aja. wujud. Terus kuping kula. Tak gubres. Malah Pak Dulung bonge apa wis. Iki ki sepetasi saka dhuwur. Kowe TNC pokok. Karo hemsene ombong. Gumok. Gumau lek lairan. Kok balik kulit lele gemit mau. Jadi gitu. Tok kene. Terus kuping kula Kupingmu. oh nyanyi. Kuping kula Kupingmu opo? Kupingmu opo? ada komoknya. Tak yakin. Terus lagi kuping dikali itu mantil mungkin menang. Kos. Kupingmu opo? Kupingmu opo? Kupingmu opo? Opo? Sorry. Tidak senangnya kowe. Ngopo? Sing nangis kono sing gunyeng-gunyeng kene. Akhirnya sebenarnya komik. Aku menangis bukan karena rindu, Opo? karena aku cinta sama kamu. Kalau itu, aku nak gelap ora. Ora gelap. Piye. Assalamualaikum.
Adinda. Maukah kamu menguati saya? Rasa Mary, kini kan paling cewek lagi. Sing Mary sapa? Ora ono. Wajahmu mengingatkan. Akan indahnya dunia. Senyumanmu menghadirkan surga dalam hati. Rasanya aku ingin memilikimu, tapi sayang beri saya. No, kamu tentu tidak mau. Karena aku. Rasa rono-rono. Jigong, jigong. Udah dicecak. Kenapa kok anak kabel jigong bos? Kowe nastel. Gus. Ayo. Aku Lanjut. sepakat. Lagi sama. Wese. Ora urusan yo Pak yo. Ujar karepmu, karepmu. Tambah seket. Ketenan saiki kowe sing bingung. Aku izin dong. Ngopo? Kita bukan murid. Aku takut kalau kelihatan Allah. Karena sesungguhnya aku tuh malu. Kadang kalau malu. Bingung. Mau sing kene. Oh iya. Leli kan ya kan. Kalau nganu duwe ilmu rawarontek rak ini. Rawarontek opo? Ayo kae lawan karo rontek. Kowe ini kok jami sangar. Opo? Babi ngepet. Tadi anggar metu video karepe. Iki rak nget, mayang iki makele mendeting Iso. Kan kene rak kekuk. Kuping kula kancing. Koyo ono namolo. Ngapunten kula mboten ngamat. Ning sakit. Menika. Enten wis kok. Wes. Mulakno kok bawa Takon wis jiko. Mbok iki wis bola-bali pentas lho, Gus. Mbok ngerti ngono wis tak jiko ngono kuwi terus yo ngekeki kode ben kene iki improvisasine apik. Tak jiko yo. Akan jeneng kok teko jiko meneng wae. Oke niki anggere manut penonton. Iki nek iki ra dadi aku tenang sange. Tawaran. lek kok ora. Kok kaya wong gering to, Gus. Boten ah. Ping kesel wae. Ora sawirane dituku tolakan. Aja. Ane ana lu tolak melarat tak tuh. Tak jiko. Rada luwes. Tadi konsepnya mlebet ngono. Mlebet apa? Hale enak kita berfantasi sejenak. Kok berfantasi? Ayo maklum kok. Mau jiko layange kok berfantasi. Dari pacar jiko nyawane ya. Jangan jiko layange. Manut Gus, aku setra betah. Ora betah, mati wae. Petenge lho. Wong tangi tangi urip kuwi ora. Wih, kau lho buka. Padha rungak. Jaluk duduk apa piye? Jaluk tak duduk apa piye? Kowe. Kowe. Ayo kowe. Adikku lho. Gak iso. Nek biasane ora nggo kursi. Wis iki kira seleret. Nek kalau ora ngerti ora tak nggo kursi. Ora. Iki ora. Terus nanti panitia. Kok layak. Iki kan yang sene.
Apa? Aku mau maca lah. Ayo tekan. Aku sangat cuman. Bos. Loro tenge. Ayo tinggal kok. Mas. Iki ki wis bengi. Korse. Kuwi tak nggo aku. Hei. Apa apa? Siap. Ya aku jual kan ya. Iso. Iso. Sing ora iso sapa? Ayo sing bau rokok. Oh. Gus. Cek, tak pengen nyanyi anak-anak. Makin sekarang. Bos. Nonton seneng Bang Lazim kok. Kamu yang kerjanya sasar lagi. Iso lah sampe ngomong. Wis arep satu. Pekati kuku wis klebu ana pakedhokan. Ana ngawur cukup tak wacane.
Uya sing pun nang kintaka kunjuk marang diko kang mesti tadi Rya penangsang wong bagus kang mangkone bumi Jepang sinuyudan bring sagung kawulanipun buku satriya centara tura sing malindra yakti nawulo pengalem kono nanging isih ora baju mung sadidik cacatira